Ramangan dengan anak kok. Ya mlaku niku ora gelem mangan. Ngambang angel men. Ora gelem mangan. Dibatik ya angel kok. Ora tekan kene. Ora tekan kene. Ora tekan kene. Apa Pak? Revine ora tekan kene. Ora tekan kene. Ning sakmono ora ana kali-kalian ora tekan iki jambal. Wis ora kuat. Kae entuk loro wae. Apa enggak? Iya. Sineti. Wis sehat ngono. Katanya Farora ta? Nang Jawa. Kampret. Tidak luru. Iki mancing Pak Mang. Tunggal bulan ora apa-apa. Mang go mlayu mesti ya. Beda karo jahit. Dia nunggu ini. Ora tunggone ya usul. Nah iki ora. Gede enak. Oh, sak ini soto.
Gua orang ngambang. Iya. Malah kaget ya, jauh sebelah malah kaget. Nggih monggo. Apa Mas? Oh, ya. Aku mah dencake mo yan. Siji.
sabar entuk to, mangan to, sabar ki lho. Mangan to sabar. Pamer ki ra Bah. Oh, nomor tanganmu. Mau. Dek, Pak. Ya. Cek. Cul. Saya loro dhewe ya, Bre. Ya, Pak. Dia dulu anak-anak bandole ya mesti Oh, mangan kok. Bah, nih lho tanduk. Wah, wis bali ta, Bre? Motor. Vamos, Nego. Itu kan? Iya. Bukan awak tunggal badan. Wis. Aku melayu lho. Ya ya padha dak samar bawa brus ngono kok ben kene ya arep Melayu lho. ora sakit susu ning ngutune. Aku mbok kok dipesanke es kopi lho kok jalan. Es kopi apa? Nggih. Wan, es kopi gede. Ambil lah. Ambil lah. Kalau bah. Gua mati. Ya ora nek poso. 12 poso. Poso ora? Loroman. Pak Dara itu belum makan apa ya, Pak? Ya kurang lebih terus tambahan yang dulu. Ini yang paling yang sekitar 5 kilo.
Munggah telung kok jare Bang. Telung iki anu munggah. Jare kampret mau munggah telung iki. Kampret. Nodong-nodong. Oh, penting itu, Bro. Lele. Oh, nek kondo nak bawene tenan itu munggah telung iki. Wong aku tekan kene wong aja bali kok. Nanti wong isa nek kene. Ada borongan kecil kok. Ini loro kok gak siji. Dua lo. Yo bukan nunggu narek kok dororo iki. Gigi. Aku telung peng telu turah tak dibayar ngono. Dhek jawabane nang ngono. Ya, asem nabrak wek golek ora iso. Penekan kowe. Saya tak perlu pulang penekan lo. Berapa yang merusut? Ngaruh berapa apa? Belok kan?
Kamu lumayan udah paling besar jaraknya kalau itu malah nampak anggar. Berempet truk putih. Emangnya kutiran deh.
baik, Bre. Karena untuk ini ada di pro. Karawangnya berat. Jaluk nih Mbah Mo. Kalau tidak meri lah dulu. Wah, iya iya. loro, yang telu kowe kok. Ya loro.
brene ngono. Kita ambil ya. Kita ini kan dapat calon. Brene ngono nganu. Nah, kan gitu. Bang. Wong kene malah anget kok. Malah anget. Nah, dia situ garing. Ngetan deh. Pas ya. Ngambang. Sút, itu là kenal. Iya, mau nek kene. Kan golekmu ngono kan. Ada nyangkuk, nggak orang nyangkuk.
Kondisinya dengan